Nggih. Mugi menika saking para kadang-kadang ingkang sadalu kaliyan sami katemben manunggal kalian para warga kadang sutresna wonten ing wewengkon Mojo Biara bilih laksitaning gati menika sebatan awit saking ridaning para pangarsa lan ugi kawula sining kuyung kadang paku alam rokoknya kreteknya oke paku alam kreteknya Indonesia kreteknya Jawa Timur selera kawula muda yang saat ini tengah digandrungi oleh para pecinta sigaret kretek di wilayah Pulau Jawa dan juga Indonesia. Monggo samengge kasumanggaken kanthi prasaja awit saking rawuh panjenengan samudayanipun boten nampa mokal para kadang-kadang pandemen budaya luhur langan budaya langan beksa ingkang kaanggah kaajab estu-estu mugi dados sareng angin kita mungon sareng-sareng kalian keluarga agung wonten ing Laladan Mojo ing pangajab mugi dados sareng lekasing sedya para kawul anggenipun ngayahi gati nggih umul donga bersih dusun sampun lumampah kanthi datang manggih pambeng satunggal punapa lumarep saking ngarsa panjenengan kadang pramugari ingkang panganggah mangke sareng-sareng kalian panguri budaya paraga lan ugi Widowati ingkang kita suwanaken cacah wonten 3 dalu kaliyan samangke mangke bagyo kunjuk ing para piagung pandemen budaya pandemen langan beksa ingkang sampun estu nglilakaken wekdal dasan penggalih kangge nderek kuyung kridanipun warga ing wewengkon Mojo Wiara. Matur sembah nuwun kami gumanti ingkang sampun sakatan ing ngarsa panjenengan dunuh kaping samudayanipun kadang pramugari nyadong duka nyuwun lubering samudra pangangsama waratin pamangke sampur gilar unggeling gegedingan ingkang muju saking kadang-kadang Pakdu sinengguyu Widowati ingkang jaga ayahe gati.
Rambah kali Gedhogo kula sakonco saged sugata ladi geningan kunjuk dumateng pandhep ingkang rawuh estu monggo penggalih nilayaken gunging panunggang tanpa jinandra keranten anggen kita makarti samangke kawimbuh sukaning penggalih saking para pragu ingkang sami rawuh wonten